siji kanca-kanca buta tunggal guru aja bangun ingsun sak dharma paling perkembangan tangga iya kaya kono Pangestu Pangestu Basuki Gematang Koro Pemunden Gematang Koro Semugri Semung Orang aking danyang Diganyangan bangsa Terkini kebagian Kugi akhiri pun Diperkan dan putra Saking kaya para perijian Kulika Ikdal Kulika Kugi tansah Beranya Rahai Terbina saking Rubito Terbina saking Memolo Terbina saking Kocok Kaya tansah Kales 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 Lekeng Sampito dalam sekarang tahun orang Amin masa kalimat takbir hidup di tempat ini tawar Ibarat tinggal musik dukungan kumulungangan berkabar ganda juga sumur ingat tarik son sumur dengan tarik son sumur dulu montaning sabdo dengan kaibangan arbotong milah montaning sakmal yang nek arto kodoi sakmal dari papan pasti makan aku Montari sahabat dari papan pasir wakana buka mati meresam beban sedangkan salah tempat tinggal kebebasan Anggur kopi batakan homo sama batang kaji saking ponco hidriyo Anggur kopi batakan homo sama batang kaji saking ponco hidriyo kan katingal risang bobo Ingkang nyuwun intitan lillah eling tansah eling dumateng Gusti Kang Akarya jagat yo Gusti Kang Tapal Pepesing Kotran
Nyon pangestunipun dening Ibu Bumi Bapak Angkasa. Para kakek amung nyai omong ingkang ngomong jawrahane para manungsa sajagat raya. Jembar karunan hani ya surah Risak peperang sedang selamat tatingan peperang rupoping babakan obo sama patah kaji saking konco indriyo nyuwun tambahin pangestu dumateng Ibu Bumi Bapak Angkasa. Dumateng para kakek amung nyai amung ingkang ngomong jawrahane para manungsa sajagat raya. Yuni dipalilah pring karsane Gusti kang karya jagat ya Gusti kang damel pepasingkot lan pinaringan sati sura-sura sundira jaringan sutrastana kating darmas uti memayu airi bono nang ambrasta kutang ora kumrasa kaya sabar antar kopi sebar kudu kopi pakarti kula kang becik ketitingan kula bakal ketara semangat tumindak temen yo bakal tinutukan bejan namun ing cendhone kula ing bakal sirna sirna prabandane Gusti kang damel pasingkot lan ayo nek pancen niku dari kor sang bawa sang kula cuma kaya kantor kang katingal sang bawa jagrem motor sang putri papan mas lan aku yo papan pagelaran Jawi jagrem kan diuntung Sino Karto pepasan ora kertas godane jalmo kang ora lumrah Nora kertas bodane cip sedang mereka dari kedurmu ilu-ilu panas mati yang anda meregang suasana Risan pokok ingkang asto pusaka yang nyokop yang dari risan pokok Eka kawujud-wujud kesok bawar pepasan dikun sang pedagi cukup sekoro asat yen pepasan dikun sang pedagi jalma manungsa bakal atur kanthi bisa berkah mungkin kawa condro di muka mugi-mugi akhirnya berisang boko ingkang mangkin wonten sampah dari papan pagelaran Jawi Purwo jadi dipaling kami karsane Gusti kang damel kesingkotan mugi akhirnya pun diri para kadang putra kang atur panglipun ing taun punika dirpeno saking rupito kalas leting saking kono
saking kula sakelarku saking mayang para original ingkang badhe atur pati para wonten ing kaliyan dalu punika mugia tansah direpira saking rupita direpira saking kanca kaya direpira saking pemawa kalis ing sabdipala paraga mayang para original. Hidup para pantang atau berdiri suasana Risang Bobo ingkang manggen putri sapatri papan pagelaran sami atau sekosa kalau sekolah ingkang berkepipat ono warogo layak ono ori sinar dari barisan omongan damel kaget di para Jawa Tengah Jabalawan dari barisan opo sumunar amat dan isak tronik papan asirakan aku barisan opo ikan apa mitome karsane kostikan damel kostikotan Mugi anggripun para kadang putra kakang kang lipun pira-pira saking rupito pira saking kepala pira saking kanca kaya tansah piringan rahayu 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 saking dumadi slamet sakabehane paraga ayo
tadi sapa terima pagelaran Jawi. Angat pencot menangkap yang tali bernisang bahwa kakak macet kesok gua kawono. Ikan dipun sahabat lagi bumi jumbrok sekorang asal otomatis sahabat ical memanungso bakal atur papasan bisa pedah bumi kawan condro adimuko waroko ayo ori channel Subras kota kating terpas tuti pemayu ini kono kang abras dodol akoro kepala semoga sampan antri kok bisa bakal kudu mau ing pakati pulau kang bencik ketinti kang olo bakal ketoro pulau semoga kang kebina temen yang bakal itu bukan ngejar kalau mening jodoh dari guru wayunik bakal sirno pada pohon dari gusti kang dama sri kota kena dari merencong merencong dari kurisak fokus langkau coba kang ikan guru kopi pantoro waroko banyak Jawa gregat yo tuku sino kanto pepasanan berkengking babagan usung mengatakan saking konco indriyo amung itu mereka sani gusti kang masih kontrak buki agripun ini porkan dan putra kakak trupa agripur kang sabyo bilang rahayu kali saking sakti kolong aroko bayang kolong dari perisang boko ikan handa mereka gede perjuangan korok sang boko kan kamu kita berikan sani gusti kan amal mama singkotran bukti agripun ini orang kacang saking payang korok original bangsa tidak beda saking rumpito tidak beda saking kocok boyok tidak beda saking pemolong kalis dan iksan ikoro waroko payang korok original